cendol ngono aku nambunge piye Mbak Yu? Jaluk lah. Aku ndek pertanyaan Mbak Yu. Kowe nek tuku cendol ngono aku nambunge piye Mbak Yu? Jaluk lah. Malah njaluk. Nek sampean Mbak Yu, Aku yang jaluk aku. aku njaluk tak jangkrik lan iki. Heh? Gratis tenang. Gede. Kayak gua. Tenanan aku iki teko. Nek iso iki yo dikai kap barang wis sakmono. Kok bungkus loro? Aku sik mangkat matane kakek mangkat asu. Bapak ini. Nek wong wedok piye nek nambung tuku cendol ku piye? Kaya kowe? Yo ora lek aku. Mas cendol ngono. Lek aku ya enggak. Ya om. Kayak ono gratisan om ngono lek aku ki. Ya cendole cek akeh. Penak ibu-ibu ya. Enak sing seksi, enak ngayu. Sawang Enak lek. Nek bapak-bapak opone disawang. kayak kena sawang. Ih lah iya seksi. Nek kowe ambil wis koyo. Enggak kena. Tangi turu aku. Iki kok godoken yo. Iki godoken kayak kopi. Lha nyapa? Lha iki kayak kopi kok digodhok. Ngawut to iki. Ya gak godok kopi ya. Kayak kan ku gawe kopi kok, Dik. Nah, Ki pokoke ya, Om.